Bapak Ibu, para kadang kinase, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi sansaya nyaketi riyaya Natal kula panjenengan sansaya saged bangun gesang ingkang suci, ingkang penuh kabingahan, awit sansaya ngraosaken katresnan dalam Gusti ing gesang kula panjenengan. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Dinten menika ugi ngepasi Hari Ibu. Pramila kula ugi ngaturaken profesiat nderek bingah dumateng para ibu ingkang dados hawa baru kados Ibu Maria. Mugi-mugi para ibu tansah winengkuing berkah dalam Gusti, tansah dados jiwaning berayat ingkang bopong, momong, gendong, gesanging berayat ing jaman menika. Langkung-langkung ing tengahing pandemi, mugi-mugi para ibu tansah tabah lan tetep gadahi manah ingkang penuh kabungahan, katresnan, saha bingkas sak kathahing panggoda ingkang namung adhedhasar perasaan utawi emosi. Gesang ingkang penuh kabungahan kula kinten penting kangge nglampahi maneka warni tantangan lan panggoda ing jaman menika. Awit kula piyambak kadangkala nglelimbang situasi pandemi ugi dampak pandemi ingkang sampun dangu sanget. Menika adamel kula panjenengan sadar menapa mboten saged kelangan pangarep-arep. Dampak pandemi menika adamel kula panjenengan anggenipun nglampahi gesang sarwa winates. Sampun dangu anggenipun taat protokol kesehatan ning pranyata pandemine ora ndang rampung-rampung. Vaksinasi wonten ing negari kita ugi dereng sedaya rakyat menika kersa utawi nampi vaksin kangge nglawan virus corona. Lan mbok menawi ing taun ngajeng awake dhewe ya durung luar saka pandemi Covid. Nah menika situasi ingkang saged ndadosaken manah mental, jiwa lan rogo kita menika kesel. Nah yen wis kesel, biasane awake dhewe gampang emosi. Nek wis gampang emosi, biasane terus gampang uga anggone gawe loro ati, mbuh tumrap anak, putu, menapa dene garwa. Manah ingkang boten sabar, manah ingkang gampang kapelut ing emosi utawi perasaan-perasaan negatif. Menika dados salah setunggal tantangan ing gesang kula panjenengan jaman menika ing tengahing pandemi. Mila Natal mugi-mugi estu dados pitedah lan pengajeng-ajeng tumraping kula panjenengan bilih berayat ampun ngantos dadi luapan emosi. Ananging estu berayat dados kandang tumraping rawuh dalem Gusti. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi Ibu Maria estu ngraosaken kabingahan awit Allah ingkang tansah paring berkah lan nuntun gesangipun. Menika ingkang adamel Ibu Maria sansaya yakin bilih pakaryan dalem Allah menika pakaryan kawilujengan. Mila Ibu Maria estu ngaturaken panuwun lan ngaturaken kabingahan.
Paosan Injil dinten menika nyariosaken Kidung Magnificat, Kidung Kabungahan Ibu Maria awit pakaryan dalem Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sami wonten ing gesang lumantar mangsa Advent, Riyagung Natal lan ing sakmangkih taun baru ing tengahing situasi pandemi, lan kula panjenengan kaajak anggenipun ngriyayakaken Nataru, Natal taun baru kanthi prasaja, kanthi sederhana, awake dhewe tetep bisa ngrasakake pakaryaning Allah ingkang adamel kula panjenengan bungah. Mugi-mugi kabungahan menika dados sangu anggenipun kelampai gesang ing warsa enggal. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab 1 ayat 56 ngantos dumugi 56. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso nganti ko dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Ibu Maria ngandika, sukmaku ngluhurake pangeran lan rohku bungah krana Allah karahayonku, jerwus karso mriksani asoring abdi. Jalaran wiwit samengko saking bangsa bakal nyebut aku rahayu, awit agung pakaryane Sang Maha Kuwasa tumrap ing aku, lan suci asmo dalem, lan sih kawelasan dalem turun tumurun ngluberi kang padha wedi asih ing Gusti. Kuasaning asto dalem wus katon, gawe bingung kang atine kumlungkung, kang kuwasa kalorot saka kalungguhane para asor popo padha jinunjung, kang kekurangan karuban bondo, kang sugih katundung nglentung. Gusti ngukup Israel abdi dalem, awit ngengeti palimirmo dalem, miturut pangandika dalem marang para leluhur Bapa Abraham sakturune ing saklawas-lawase. Nganti telung sasi Ibu Maria ana ing daleme Ibu Elisabet banjur kondur. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Kidung Magnificat utawi jiwaku ngluhur ke pangran, hati bunga gembira. Lansa piturute nggih Bapak Ibu para kadang kinasih, kula yakin panjenengan mesti sampun apal kekidungan menika. Saking waosan Injil utawi Kidung Magnificat ingkang dipunaturaken Ibu Maria, kula panjenengan sansaya sadar lan kaparingan pitedah bilih karahayoning Allah ingkang ngawohake kabungahan menika kaparingaken dumateng tiang-tiang ingkang asor. Sukmaku ngluhurake pangeran lan rohku bungah krana Allah karahayonku, jerwus karso mriksani asoring abdi. Ibu Maria estu ngraosaken bilih Allah menika mriksani kasekengane para abdi, karingkihane para abdi.
Mila yen awake dhewe ing tengahing pandemi menika rumaos kelipuk, rumaos gagal anggenipun bangun gesang bebrayatan, langkung-langkung ing babakan ekonomi, ampun ngantos awake dhewe ngresula menapa malih kelangan pangarep-arep. Gusti periksa. Mila yen kula panjenengan rumaos wonten ing tengahing pandemi menika, estu dados pribadi-pribadi ingkang asor, ingkang sekeng lan tansah caket rumaket kalian Gusti mesti Allah mriksani. Kados ingkang dados paseksanipun Ibu Maria. Lan pakaryan dalem Allah menika estu agung. Yen awake dhewe mbok menawa sacara ekonomi gagal, mbuh kelangan pakaryan, usahane macet, arep neng dindi yo isih ana PPKM, ning yen awake dhewe tasih sehat, awake dhewe tasih kaparingan kekuatan, kedahipun awake dhewe ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Gusti lan menika pakaryan agung tumraping awake dhewe. Supados menapa yen usahaku iki gagal, aku bisa nyoba usaha liyane. Yen pakaryanku neng kene gagal, aku dipecat, aku di PHK, aku bisa nyoba pakaryan liyane. Yen kula panjenengan lelimbang malih kados pundi pakaryan dalem Allah tumraping Ibu Maria, menika jane ya pahit nggih. Ibu Maria dados lari enem sing tasih gadah impen, gadah cita-cita ning lajeng tanda kutip dipeksa dening Allah dados ibu dalem Sang Kristus. Yen awake dhewe sing dikersakake Allah mbok menawa ora trimo, awake dhewe mesti ngrasakake Allah ora adil marang awake dhewe. Aku pingine ngene, ning kok Allah maringi ngono. Allah mboten adil. Nah menika yen awake dhewe ning pranyata Ibu Maria kersa nampi pakaryan dalem Allah menika. Kawula menika abdi ning Allah santika ing dawuh dalem. Menapa kula panjenengan wantun ngakeni kados Ibu Maria asoring abdi ingkang namung estu ngemban menapa ingkang dados kersa dalem Allah. Nah menika tantangan tumraping iman kapitadosane awake dhewe. Luwih gampang mastani Allah mboten adil tinimbang awake dhewe ngakoni kawula menika abdining Allah. Saengga menapa yen awake dhewe dereng saged ngakeni kawula menika abdining Allah sing tuwuh ana ing manah lajeng emosi. Nek wis anggone mikir Allah menika mboten adil nggih, anggenipun nyawang samukawis ing alam dunya menika yo terus nyalahke Allah. Ning nek nyalahke Allah urung puas, sing disalahke sapa? Yo bojo, yo anak, yo pepodo. Terus uripe awake dhewe dadi nelongso. Mila saking kidung Magnificat ingkang dipunaturaken Ibu Maria paring tulodo dumateng kula panjenengan kados pundi anggenipun bangun sikap ing tengahing situasi jaman lan bot repoting gesang. Ibu Maria ngandika, "Sih kawelasan dalem turun tumurun ngluberi kang padha wedi asih ing Gusti." Kula panjenengan katimbalan bangun semangat gesang sing wedi asih mring Gusti. Menika sikap lan semangatipun abdi ingkang dipun ayati dening Ibu Maria. Lan kanthi semangat menika, Ibu Maria lajeng saged mirsani menapa ingkang dados pakaryan dalem Gusti Allah. Kuwasaning asta dalem wus katon gawe bingung kang atine kumlungkung.
wong sing atine atos, atine wis kaya watu, sing wis dendeng, ora bisa ngrungokke, ora bisa nampa masukan, menika dadi wong sing bingung. Para asor popo padha jinunjung, kang kekurangan keruban bondo, kang sugih katundung lentung. Menika wolak-wali ing jaman. Mila saking kidung magnifikat menika kula panjenengan dikersakake aja ngasik kelangan pengarep-arep. Yen awake dhewe tasih gadah pengajeng-ajeng, awake dhewe sih duwe kekuatan kanggo urip, kanggo berjuang. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.